matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Wah nggih. Pak Sange Mbok Limbo. Nggih. Nderek Gladiajar. Nembe sepindah Mas nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga pinaringan wilujeng slamet. Mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kok kaya ngene mbane lho Mas. Pripun? Padahal niku wau Jawahe nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih wah jan penonton tenggene bringen niku lho. Wah kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes yak ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung nderek dolan badhe sungkem panjenenganipun Rama Mujita. Niku Intinipun badhe sungkem. nggih badhe sowan sungkem karo badan. Sing sepisan kula badan kalih ingkang Hamengku Gati, ingkang angka kalih menika badan dulur-dulur kula sing tenggene Bringin. Nggih. Wow, kok lek upamane kula ki ditanggap lho Mas, esuk nanggap kula. Awan nanggap kula, bengi kula lak nggih pun mboten tanggapan melih Mas ngenten iki. Lah napa? Lah nggih namung derek ketut buri jenengan nonton wayang rai kula clonthengi namung ngoten Mas. Panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih Piyai Ponorogo. Leres Mas Cahyo menika Kula nggih sok nonton teng YouTube. Alhamdulillah. Jenengan niku nderekke Mas Guritno, Leres. nggih nderekke Mas Ipung Purbasasongko, Mbah Leres. Yatno. Leres. Mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Ije. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa, wah luar biasa. Mbak Elisa jan kaya Batari Komoratih, jenengan kaya komodo nggih. kula ki senes komodo Mas Cahyo. Lah napa? Kadal. Oh, menungso kan nggih nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Paribasane kula dalah panjenengan teng mriki nuwun sewu priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang kebak ingkang mulyan, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tontonan dadi camilane. Niku lho. Koe minded kalih wayang nggih. Nggih, kula Pak Mujita nuwun sewu ora nduduhne pangkate. Nggih. Mboten nduduhne derajate, mboten nduduhne donya panduwene ning Pak Mujita niku sami kalih kula, Mas. Lho. Samine nggih napa jenengan Wah, kok iso Pak madak-madake Mujita. Pak Mujita? Pak Mujita ki najan seorang perwira, nuwun Nggih. sewu lho, nuwun sewu lho. Biasane niku lho pun gadah embel-embel niku dugi pundi-pundi niku mawi napa niku sing teng mriki mbil-mbilan niku dibeto mantuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Ning lek Pak Mujita mboten. Kaya aku, Mas. Teko dok ki najan kula nggih gareng kadang kala dagel. Nggih. Aku budal ki ya gur celono nandhek, nganggo srandal jepit, klambi kula elek ngoten. Mlebu bleng Pak Mujita ngopo, "Monggo Mas, wajane teng wingking didilati." Kok ya wong lek jenengan kan nggih wong napa niku dinomersatukan Mas Cahyo. Nggih. Nuwun sewu ngendikane jenengan foto mawon ngantos setengah jam. Nggih. Bukesi setengah jam. Menika adik kula sing saking Kulung setengah jam. Sedaya Widyawati setengah jam padha foto. Jenengan nggih foto? Wuh, sak jam foto, Mas. Setengah jam lah kula malah sak jam. Ning bar ngoten plengos ngoten langsung dihapus. Lho. Lah sebabnya lah kebanggaan to iso foto kalih Gareng. Walah wong memorine wis bak lho Mas, ngerti rai putih iki memorine langsung full, Mas. Wau niku pas kula badhe foto mlebet mriko, Nggih. enten bayi sik cilik ngoten niku nangis wer bareng kula jak foto alhamdulillah langsung meneng Mas Gareng. Wah, sami kali kula Mas iki wau. Jenengan nggih kalih bayi. Lho. Wah, napa meneh bayi foto jepret mari nangis. Nggih. Terus napa niku lare putri-putri cantik teng kula seneng.
bareng to wong meteng Mas. Foto jebret ngoten plengos ngono, amit-amit jabang bayi. Wong kok ya kula njenenganke nggih ampun sia-sia. Mboten. Wah, nggih. Alhamdulillah saestu Mas. Nggih. Saged sowan nderekne panjenengan Mas Cahya Kuntadi, seorang dalang dan seorang dosen, seorang pesinden dan juga seorang dosen ingkang dados tolak ukuring kula anggen kula ngudi kawruh tenggene budaya Jawa Mas. Muga-muga ora keluwihan ya ora kekurangan. Amin ya rabbal Tata alamin. cara anggah ungguh etika dan estetika niku kula tut pingking panjenengan kelir wonten pundi kemawon Mas Cahya. Nggih. Jan. Menika dalam rangka tasakuran pernikahan pun prisa mantenipun sinten? Batene kula lali lho Mas, asmane lali. Gakno kula ki bapak kula tani, mbok kula nggih tani, kula dhewe namung sing derajate dhuwur. Kula ki mboten sombong lho Mas. Jenengan derajate dhuwur. Lho. Pak Mujito, Mas Manten niku sarjana hukum. Lho, kula nggih SPD lho Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sumpek perkara duit. Ya ampun ngoten. Wah, nggih. Temanten kakung menika Raka Mas Bribda Arbi Yuda Pradana kalian Mbak Yuroro Nindi Ridi Astuti SPD. Nggih, wah niki nuwun sewu Mas Cahya. Pripun? Najan kula ki omah-omah men kepara 20 taun yen badhe ngomongi badhe napa niku nuturi niku pun paribasane nguyahi segara. Namung nderek dedonga kula mawon ikhlas lillahi taala saking krentek ati kula. Kula dongakne dulur kula lanang, dulur kula wedok anggenipun bangun Bale Wisma. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk wahyu kang tinemu, pikantuk wahyu jodoh ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, okeh rejeki panjang yuswa. Amin. Kula pitados menawi donga panjenengan menika gedhe dayane tur ya mandi. Wong nyatanipun jenengan langgih anggenipun bebrayan langgih dipun paringi guyub rukun mawon to? Nggih to Mas. Wong guyub rukun alhamdulillah wong jenenge paugerane wong tua Mas nuwun sewu. Bapak ke ayu kaya ngapa kuwi tetep bojomu. Cantika kaya ngapa ngendikane jenengan tetep bojoku. Lah kula kan nggih to ngoten. Dolan tenggene Mall Madiun. Pripun? Delalah teng mriku niku panggih artis kondang cuantik. Kula mlantuk mulih jebul Mas. Ayu bojone jenengan. Ayu kono Mas. Loh. Nun sewu warah agama niku sampun paring piwulang, nadyan to wong wadon ayu digelar teng jagat, piye carane awake dhewe tetep menganggep lamun to bojo ki sing ayu dhewe ngono lho. Lah sakjane kula nggih ngoten ning lek masalah kesetiaan nuwun sewu lho. Wong jenengan ngendikan mawon badhe remen kali Mbak Elisa nuwun sewu. Mbak Kesi pun ngendikan, "Oh iki bojoku." Ning nggih kalah romantis kalih kula lho Mas. Kok iso? Kula nuwun sewu, bojoku ki ning dinggon tak gandeng Mas. Jan ketok rukun temenanan. Ketok mesra. Ponorogo tak gandeng. Jak pundi melih? Tak teng Medion kula gandeng. Tenggene Surabaya kula gandeng. Mlebu tenggene mall sebelah niku kula gandeng. Mesra banget nggih. Mergo lek mboten kula gandeng nggih njupuki napa-napa. Oh padahal niki kula nggih nyambut damel kan. Sampeyan kudune ya tanggung jawab. Seorang laki-laki apa sing dikersakne bojo ya dipinangkani men sampeyan duwe kawibawan ngono kuwi. Nggih kula pinangkani. Kula pinangkani lho niku kula pinangkani saestu Mas. Kula jukukne ngoten, bare tenggene kasir kula balekne melih ngoten. Lho, lah terus mulai ora nggo apa-apa. Lah yo sabar. Kula kan nggih ngoten sabar, trima karo paweke sing wong lanang. Kula kan nggih ngoten. Sami kalih putranipun panjenenganipun Pak Mujito. Pokoke yo jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur lho Mbak yo, Dik. Awake dhewe kudu nrima
apa sing dadi pawehe Gusti kan nggih ngoten. Dawuh leres nggih nggih. Lah niki mumpung Mbak Elisa sampun jenak pinarak wonten mriki, dasaripun sampun sawetawis dangu mboten pinanggih. Leres Mas. Jenengan kajenge dipun kancani Mbak Lisa nggih? Injih siap. Monggo jumeneng Mbak Lisa. Monggo Mbak. Aja dipleroki. Monggo, yuk dados Madangkara. Yuk. Ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun? Kula hormati kula tresnani. Sampeyan muni tresnani jare iku iso teles dhewe lho Mbak ngono iki. Kok teles napa to? Ya kaya grogi ngoten lho roh sampeyan. Terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi ngono lho. Sumunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya. Maksudnya Tresno itu kan sebagai sosok seniman yang dalang sing tak puja-puja ngono lho, tak idolakan ngono. Ora Tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Aku ki lho rungokno El. Wah, iki bukesi ya sumunar mawa cahya lho ya niki. Aku ki lho ning omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye ki? Piye Masa to, Bu? Masa enggak pernah dilem to, Bu? Enggak. Malah ngelem awakmu iku lho El. Jane ya bukesi. Pak ampun ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bukesi teng dalem ya tak lem ning panjenengane sok ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah jebul wong Arab kuwi wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki ling undang piye? Ya Humairah. Ya, Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bukesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin peh ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin. Nah, iki kan berarti menunjukkan rasa tresnone. Rasa tresno kuwi mau digambarne kena sangka apa wae. Nah, selagine audio awake dhewe yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. Nah, kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube, Mas. Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi petak tata nggih penak carane. Penak kesawang. Di sawang nggih penak. Mula Pak Cahya Kudati niku yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa, Mas? Kowe kapan? Iki lho, aja takon bab kuwi. Sing jenenge tresno karo jodoh kuwi kudu dibedakake. Wong nek umur sakmene nek diomongi ora payu-payu, engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja, iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone. Kudu dibedakake antarane jodoh karo tresno. Upamane jodoh. Nek wong saka tresno dhisik ya. Tresno. Ya, nek wong tresno kuwi arep suwene kaya ngapa? Kuwi iso ra dadi jodone.
nek ora dadi jodhone pedhot Nah. tak dung-dung pedhot tak dung-dung Asolole asik tak dundung kepedhot. Nah, kuwi. Tapi Kuwi nek jenenge tresno. arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan esuk sore mlebu sak mobil yen udu jodhone kuwi bakal Dot dung-dung asolole tak dung-dung kepedhot. Yo. Kuwi mau tresno bedane karo jodho. Jodoh. Jodoh arep diawali maune ora tresno mung dijodhoke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung sret ning ati. Wah, kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan engko tuwuhe rasa tresno nek wis dadi siji. Kaya dulure dhewe sing manggon ning bringin Nah. bengi iki temu wahyuning Jodoh. jodoh, wahyuning katentreman. Nah, iso muga-muga nuwuhke jaga tresno. dadi tresno, Nah. dadi ya jodoh. Lah. Ora nggih tak tungtung. Ora. Sing tak tutuk kan sing mau. Ora tak tungtung khusus seniman. Oh, wong mriko mungkin lek tak tungtung kula der. Mak jedor. Jedor. Ning nadyan kaya ngapa Mbak Nun sewu jenengan mbok ngendika apa wae kata-kata mutiara sebagus apapun ning nyatane praktekke jenengan kan nun sewu angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati. Mergo napa jenengan ora ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Ah, Iso lah iki gelar lho, iso lah iki lho, gulung lah iki iki. lho. Arang Awake ramu dhewe iso gleleng. maca rene lho. Ayo, ramu gleleng lho, kudu iso gelar iki. Harus, iya. Coba tresno kaya ngapa? Dirungokne ya. Dienjepi ro buke sirah kira-kira. Dirungokne ya. Heeh. Tak tungtung asolole. Wong iso Cinta. gelar iso gulung. Reng, Nggih, rungono. nggih, Cinta cinta. adalah anugerah suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk menuju ketenangan, kenyamanan, kesenangan dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Luar biasa. Keplok. Luar Iki nek biasa. keplok berarti benar. Ya, biar- Ora dobo. Ora dobos, berarti kita iki bener tenan iki. Lah iya. Kok ya. Apik ya nek iki tenan. Cinta. Lah terus yang nomor loro kuwi mau apa? Cinta terus Napa? jenengan mau ngendikan Mencintai toh. mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Ngono kuwi. Apik iki. Oh, aku ya duwe. Apa? Aku ya duwe Kuat, jenengan kuat. mau kan jodoh Jodoh karo tresno. tresno. Aku nomor 1 kuwi jenenge bojo. Oh. B O J O. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. Oh, apik. O. Orang tua sudahlah merestui Kalimantan tresno, Ponorogo ya tresno. Oh. J. Jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. Satu sampai mati. Terakhir O. Oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. Istri. I S T R I. I. Mas, Apa? isik cetha pisan kuwi urung tau lho, kuwi mergo udu apalanku kuwi. Loh, zaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat, Spontan. cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. I. Pak, nuwun sewu lho dongakne lho Mas nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas arep dadi tentara iki ya kaya iki. Dites. Ngati-ati tenan. Lah kene dosen lho, kene wong tani lho. Ora urung bingung biyen ning ndas. Istri. I. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Iki mau sakinah ya penguat. Wis to meneng wae kadung mumet ndasku kuwi lho. Kowe kok ya. Bar iki ra entuk ngangge sakinah. Ora Ayo. kenek. S. S. Sakinah. Setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Nggih, dagelan telek. Ayo. Muga-muga nggon tera ono. T. T. Tatak
tutuk ngantos pupu sing yuswa. Dongane kaken-kaken ninen-ninen andon waringen sakinah mawaddah warahmah. R. R regu-regu paribasane mrana dijak, mulih dijrak oleh rejeki sak kepel diwenehne sak kepel, oleh rejeki sak rinjing diwenehne sak rinjing. Muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah mawaddah warahmah. Sik, terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangke yen pas sakinah bareng mawon ben pucet raine. Ayo, ndak. Ayo. I. Insyaallah begini iki kula pun lunas, Mas. Lah sakinah. Ora dituki mergo lek bareng-bareng kula kuwirangan. Kok yo Apik Mas Bare. Alhamdulillah barokah. Kok sik urung rampung. Wis to Mas. Conto ki ya, Wis, mesti Mas. enek sing apik, enek sing elek. Enek sing Bolo tengen Pandhawa ki apik, Kurawa ki elek. Elek. Dadi Nggih. contone aja bab sing apik tok. Nggih. Nek sing elek, lek istri utawa bojo men lak apik. apik. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, iki lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. Sakinah. Ayo. D demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo persuku ae. Mendak tinggal yasinan wae kok wis do grunduk. Ngono lho. An terakhir. Anake wis turu, ayo budal. Pengalaman koyone. Wah, Mas. Sik tambane aja geleng. Hobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Wong selingkuh ki kudu cepet lah, ora cepet ora iso. Lah lho, tukang YouTube lho. Ya lek kulino iki to. Nggih. Oh iya. Li. Li nambaran ati tresno mergo kasembadan bledek ning poper kono. NG. Ngendikane Prawinase sing penting ora konangan, ora dosa. Kowe alah. Terakhir koh. Koh ya koh piye iki? Koh lek konangan lho Mas, ngati-ati. Kok koh konangan piye? Lah ya koh ki angel lho Mas, lek koh ki. Wae kudu iso. Lek ra iso tarik kembali, ayo. Koh Koh niku tegese ora kena angkuh karo bojone. Kulino mbolo ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane. Ngono lho. Kulinana iki asli. Lah aku ora kulino piye lho. Wong kene hobi kok. iya. Hobi padane. Oh, biyen do banteng sik buka sapa sing nyang pisanan. Kowe. Wah, jenengan. Weh, lambe. Dapurmu sing kowe sing mbayari aku ngono lho. Alah kula nggih jelas diluthok ya. Ngapunten Mas Cahya nggih. Mboten napa-napa. Gudange ilmu, gudange budaya nggih Mbak Elisa, nggih. ugi gudange agama. Nggih. Sing teng mriki menika pondok pesantren pun kondang. Darul Fikri. Leres, pondok Gontor, Nah. wonten mriko Arisalah, Wali wonten Songo. Maya, wonten Almawadah. Nggih. Nuwun sewu jenengan nggih lulusan pondok, Mbak. Aku Kristen nih. Wah, langsung kobong wis. Mbok lulu nggih ngono apa piye kok malah ngobongne mesake lek gawe setelan lho. Aku ra mudeng tenan kok piye. Aku kene ku golek sepelan ning ku ai kadek kinate karo Mas Yoyo Kuwi banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho. Malah muni aku Kristen. Wah, wis. Ngomong pondok bersalin ndak aku kok ngomong nang pondok kuwi ra ngaji iki bakul cilok kae lho. Ngono lho kok ya. Lah ya mau ora ngejak anu kok bel sepel-sepelan kok. Nggih. Sik Mbak Lisa, nuwun sewu jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau. Monggo yo sing nate gandeng karo sam. Piye carane ben Iki gak ngomongin ini malah aku ben perhatian karo sampean ben ketok. Ini lho Bu Kesi lho nggak tahu, malah Pak Yoyo tuh tahu duluan lho kalau aku pedot. Hah? 10 tahunku Lah sampean yo omong karo aku terus mau ngomongi mari kaget. Lah le miwiti jenengan nok lewe karo aku, Mbak. Oh, langsung tiba-tiba ngerti perasaan. Lah aku kan guru muni ngene, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Aku kan ngono, nyapa lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedhot, Pak. Nyapa ngono. Tak tili, bentar. Enggak. Loh, ngono tenan kok muni ngene kaya. Mas, apa? lanjutkan.
Kuwi jabat tamu apa lanjutkan lho. Lho, Pak niku nggih ngoten nek ketoke seneng greget saute kepenak ya monggo. Oh, iki jenenge chemistry ya, Mas. Lah iya lah. Lah lek kono kan istri. Lah lek iki kan chemistry. Aja wedi karo Bu Kesi, Mbak Lisa lek pancen diakoni ya ora apa-apa ngono kuwi. Enggak, tadi Bu Kesi lo udah WA sama aku. Apa? Sing semangat ya El, yang penting tuh berkarir dulu aja enggak apa-apa. Tapi golek muga-muga entuk jodohmu ning aja Pak Yoyo gitu. Aku udah diwanti-wanti. Iya bener Bu Kesi, lan kuwi dawuhe Bu Kesi kudu kok estokke. Harus kamu laksanakan. Dawuhe lak aja karo Pak Yoyo ngono to. Ning milih kicah ya kuntadi. Nah. Allahumma. Wah ya melu do amin kabeh. Lah upamane yo aku kan yo melu seneng to kok. Oh biasane tanggapan ning Ponorogo ya gur pisan iki engko lek karo awakmu kan yo melok. Lho Pak Gareng. Pripun Jenengan Ibu? boten preso pripun ati kula. Kula niku ibarate wayang ngoten Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan presa ta? Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji, ning sak kethi midodari ibarate. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen, seneng mergo apa? Bojo kuwi berarti lananging jagat dadi idolane wong wedok sak donya mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku pemedi madu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo. Malah penak. Nuwun sewu Mbak Elisa nggih. Nuwun sewu Mas Yoyo. Kenapa? Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku sik enom ora perlu ngono kuwi. Lah terus ngangge apa? Ora nggih apa-apa ngene iki sik bakoh padakne awakmu ora ya. Saru lho ora. Isik rosa to. Rosa lho. Hah? Rosa lho. Luweh ora sing penting kita wis beda keyakinan. Jadi Beda keyakinan. Lah kok Mergo aku Islam sampean Kristen ngono to? enggak. Lah keyakinan Lah piye? keyakinan piye? Kamu yakin sama aku? Terus kono? Aku rodok yakin. Dek arep muni gak yakin rawani dek. Ora wani. Wedi lek tak sancet kok dul. Kok kandhane Nembang Mbak Lisa nembang. Ije siap. Ada Ibu. surat-surat juga, tadi Iya. ada salam-salam juga. Wah, niki tulisannya apa Mas Gareng nek iso aku ya ora iso Niki mramudeng. to, ya Allah. Iki wis ge BL Wisa. Alah pun mboten iso Mas kula. Aku Kula ya sakniki mumet tok. Mumet niki kula. Jan mumet. Yo dibuka sik to Mas nggih. Lho kok iso dibuka sik? Niku teng mriku enten seratane lho Mas. Napa? Lah niku welem. Iya engko kan ning jero ya mesti enek to, mesti. Oh lah ya, kan lempitan iki. Nggih. Nah. Bah, tulisannya kaya dokter. Salam taklim saking keluarga. Napa niki? Kok jauh banget bacanya, Pak? Apa? Jauh iya? banget kok ini. Lah lek wis tuwa iki pancen lek maca ya adoh. Oh, lagi 2 menit wis kleru. Nek sekolah Mau kok, jereke kuat saiki omong wis tuwa. Ya. Nggih. Saking napa niki Pak? Tatung Mbah Disan nggih. Nggih. Nggih, Mbah Disan nyuwun gending utawi lagu Kinanti Sandung. Terima kasih. Bucange. Kinanti Sandung. Iki wonten saking Balong Pak Samidi menika nyuwun tembang kangen. Nggih, lajeng wonten Wonogiri Pak Prastoto ini dari Caksi Lover dan EFC memantau senggol dong. Minta podang kuning. Nggih, mangke dipun aturaken setunggal. Monggo. Anu Mbak Lisa nyuwun kadung tresna dhisik diaturake marang mempelai berdua. Nggih. Nek nangis aku piye? Ya ora to. Ngopo kadung tresno kok nangis. Kadung tresno ya berdua kaya ora Mas. jodone. Oh iya, ya tak dundung. Aku mau bengi iki mau gur curhat Elisa tok. Ya tak dundung kok ya. Monggo Mbak. Dibawani monggo bawani napa nderek mawon. Nggih. Alisa. Rina wangi dadi ati tanpa dahan
wajahku mawanging netra jero ati kadung tresno dan liya amung sliramu satemah loro nggih digarap orang Rambahan sepisan langgam angka loro dangdut ning iramane slow. Wah ya kadung tresna. Monggo Mbak Elisa Urcarus alaso. lamat wis katon tejane yen bo
Ah, Hendakane sarwa ai ai ai. Nyuwun tepuk tangan kagem Mbak Elisa Orcarus para lenggah. Sembah nuwun, sedaya mawon. Dang jet. Ay ay ay. Namanya itu ke distract yo. Nek wis ono ayang-ayang tuh bikin blur gitu. Mbok padakne kacamata apa piye kaya gedhe Yang ngono. ada ayang-ayang itu kan pikiran aku kan. Kayak gitu loh. Ya iku ayang-ayang kok ya. Suwun Mbak Elisa. Matur suwun Mas Gareng. Nggih. Sembah nuwun. Karo kawula Mas Cahyo menika lagunipun Kadung Tresna. Nggih. Muga-muga tresna ingkang sejati mliginipun kunjuk dumateng pinanganten sekalian. Nggih, Mas Arbi kalian Mbak Nindya. Leres Mase Mbake sarjana pendidikan seorang guru. Nggih. Dan Mase seorang TNI. Paribasane awake dhewe iki arep sak omah bendina kan ya ora iso. Nggih. Kuncine sing tresna sing linuwih bakal dadi rezekining teka pupusing yuswa. Amin. Nggih. Tak golekne kanca meneh Mas Gareng. Injih, Mas. Iki ana sing ngersakake ya kuwi jaranan Mbak Winong. Nggih, Nduk. Jaranan. Coba men jumeneng cublak suweng Winong Nawangsih Tulungagung punya. Yo. Mas Gareng pun nate pinanggih kalian Genduk Winong. Alhamdulillah Mas. Pun nate. Pun namung sepindah niki. Wong kok ya terus cethukku ke kapan Mas? Bahasane kula ki menggur AKDP lho. Apa ki antar kota dalam provinsi. Nggih. Niku wong kula ki nggih lek jenengan kan teng isi. Nggih. Lah kula UGM. Wah, Ngayuk Jakarta. Alah Universitas Gandulan Montor. Wah iya. Nggih. Mumpung panggih niku mangkenalan. Mbak Winong, wilujeng dalu no. Nggih, wilujeng dalu. Minal aidin wal faizin. Nggih, minal aidin wal faizin. Sepinten kelepataning kula nyuwun pangapunten. Nggih, kula semanten ugi Pak Gareng. Alhamdulillah Mas ngeten iki lho. Gandes luwes nyenengne ati. Cara buah Mbak Winong niku napa? Lho paling boten anggur to Mas. Anggur. Anggur. Kok iso anggur? Mbok ora dadak dionceki, ora dadak dikumbah langsung dipangan. Pus. Sik, lha iki Mbak Umi Hafifah cara buah napa? Mbak Umi Hafifah niki yen cara buah ngoten lek teng desa ranti. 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 Kok ranti? Ranti niku nggih cilik, Nggih. rupane ireng, wukeh cembul-cembul ngoten, lebu bleng kena kanggo tamba. Oh, kowe tunggale jamu berarti kowe. Kena nggih jamu, kena nggih tamba tresna. Nggih. Lek Mbak Birgita iki, Birgita lho. Wih, jane kaya ngene iki lek terus buah napa? Jane ngeten iki lek cara buah niku nuwun sewu lho Mas. Manggis, Mas. manggis. Manggis. Kok manggis? Manggis niku tidak pernah bohong. Sing buri 5, jerone ya 5. Nggih. Niku Mbak Bukesi napa?
Bu Kesi to. Heeh. Lek Bu Kesi niku sakniki napa kula rumiyin? Ya sakniki wong piyayene saiki kok. Sakniki to. Nganti elek surat tak janah we. Ayo. Mboten lek Pak Bu Kesi niku nuwun sewu. Cara buahe ngoten melon tanpa biji. Melon. Layak gilap weh ayo. Melon tanpa biji. Nggih. Tukune ning dengok etan kono. Dibuka marep ngulon seret banyune cur. Dulur pengkol, dulur bringin kabeh padha seneng. Yen kuwi bar Bu Kesi Mbak Trihastuti, Mbak Tutik. Mbak Tutik niki lek cara buah Mbak Tutik niki nuwun sewu lek semangka. Kok semangka? Nggih, semangka niku dipangane lek pun ming wayah poso. Nggih. Dadi lek ora poso ora dipangan ya. Nggih, ora poso ya ora tau. Wong jenenge semangka kok, Mas. Nggih. Oh ya. Selanjutnya. Nggih. Malah kok semangka ya. Mbak Lia, cara buah napa? Mbak Lia mriko to? Nggih. Nuwun sewu lek Mbak Lia ke. Nggih. Nuwun sewu apa ya? Sik niki kula cedhaki ngoten pareng nggih Mas nggih. Nggih, watan aja didemek. Mboten namung kula ambet tok. Oleh didemek ngentut kuwi. Ayo. Mboten ora malah seneng kula. Cedhaki ngentut niku kula demen Pak nuwun sewu Mas. Alah pun kecekel Mas niki. Apa cara buah? Pace. Kok sia-sia. Oh mboten sia-sia. Kuwi seniore Parasinden lho kuwi, ora suarane apik. Warpa senior Parasinden jenengan aja nyedak kulek ngentut. Lah kula ngatek ngentut bae tak ambet mabel. Lah iki kaya pace. Ketoke kok kancane. Men komplit Mbak Lisa cara buah apa? Lek Mbak Elisa lho. Lah wis bendina teng mriki lek niki kan nggih buah kesukaan to. Oh, makanan sehari-hari. Makanan sehari-hari komplit kabeh kuwi. Apa kuwi? Iya seneng semangka enek. Terus apa kuwi melon enek, terus duren enek, terus anu salak enek, terus apa wis pokoke buah-buahan kabeh enek ning kono. Dadene sitok sak kresek. Sampeyan cara buah ya apik kok. Oh, napa Mas? Cara buah sampeyan iki pelem. Pelem alhamdulillah. Pelem sing luwegi rupane kuning semua abang kae. Nggih, pelem. Ning digondol codot dadi ya ngono kuwi. Mboten napa-napa Mas, mudhun jruk, tunduran codok jenengan dahar. Iya. Nggih. Lambene. Nang iki lho nang. Ayo. Nggih, Mesti ya penggemarmu ana sing ngersake jaranan. Nggih, Mbak Winong niki napa melih niki teng bumi Reok Ponorogo, Mas. Nggih. Pokoke ya jenenge jaranan iki tidak hilang dari pandangan seorang penduduk Ponorogo. Ha, nggih. Nggih, Pak. Halo. Niki sakderenge nembang kula ajeng tanglet angsal. Oh, boleh. Niki wau kan kula kalih Mbak Birgita, kalih Bu Kesi, kalih Umi kan kaget to nek Mbak Elisa niku jomblo. Kok jenengan niku malah ngertos niku sejauh apa to jenengan komunikasi niku karo Mbak Elisa niku? Kowe iki cah cilik iki guru urus aku karo Bu Kesi karo Mbak Elisa nyapo cah cilik melu-melu. Kula kan kepo lho, kula kan sayang Bu Kesi to, Pak. Terus mungkin nek Bu Kesi disakiti kan saya ndak terima. Hah? Gitu. Sing nyakiti Bu Kesi iki sapa? Lha, kula namung tanglet sejauh apa komunikasi jenengan kalian Mbak Elisa niku mawon, Mang. Ora jauh, aku dekat kok, ora jauh. Duk. Ayo. Duk. Kowe pengen ngerti sejauh apa Pak Cahyo dengan Mbak Elisa. Nggih. Engko tak sadapne WA-ne kowe meneng sih. Nek kaya pihak kepolisian. Wong kene mantan intel kok. Ninggal katresnan ya nang ya. Nggih. Ayo, nggih tampa kangen suwi ora nembangake kuwi. Ayo, Langsung wae rong ramban. Ya, kaya ngono. Winong nawangse, coba diaturake para lenggah sugeng mirsani. Ya, mangga. Jaranan dangdut kreasi Iki cah iki ayu, suarane apik. Nggih. Ning tell me bocah iki. Kok Napa to, Pak? Orang rungokne omong aku to. Napa to, Pak? Tanpa ngangge bawa langsung wae. Oh, alah. Maaf, Pak. Duk Winong. Sadapane HP kuwi mau aja mbok waca saiki. Wong sadapane HP mbok waca saiki dadi bawa. Iya. Kok ndak kedengeran ya tadi ya? Maaf ya, Pak. Umur kok ya. Iya.
Ya wis ora apa-apa mung kadung Ndak metu. apa-apa wis, ndak sido nek no. Lho aja kadung metu ora sida piye ora. Isin au. Diterusne Pak nggih. Sik tak tekokne Bapak. Saiki sing lenggah wae sing menghakimi. Pripun dibawani mboten, Pak? Lho bawa kuwi lho, kowe diselamatkan. Nah, diselamatkan. Nggih, iya. Iya, iki pikirane ya iki padha karo Mbak Elisa. Wis seprene ora ndang entuk pacar no wae. Jangan gitulah, Pak. Kuwi lah bocah gur mangan. Ketoke gedene ya kuwi ya gedhe mung awake tok. Ayo. Lho, kula iki gedhe atine nggih gedhe lho, Pak. Eleh. Paling sak lepek. Mas Cahyo. Mas Cahyo. Apa? Kula mboten patun ngomong. Lah napa? Wong jenengan pun persis kok. Ya. Ya dibacate nang ora apa-apa nang. Ayo ora apa. Ya. Sir kuwi aku menghindari bawa kuwi mergo mau wis dinggi karo Mbak Elisa Asmarandana. Nek ora apa-apa, cakepane kan beda. Beda. Enggak. Ngapunten, Pak, mboten mireng wae. Heeh. Tujune kowe cara buah kok ya seger, pamane cara buah kowe pace, tak penging kowe. Untung kuwi mau ya awakmu anggur lho. Ora Iya. dadak diubah ndang dilek wae. Ya. Nggih. Garenge ngawut, anggur mau jane umi lho, ayo. Ngawut mbane lho. Lha yo lek umi iki lek anggur lah wong isih sakmene cilike wong tenggo pinggir dalan dipangani kan nggih repot to, Mas. Oh, iya. Mending nggih jamu wae lek wis sehat iki dolanan anggur ngono. Iya. Ya nang ora apa-apa Cahyo. Ayo. Rineng kaindaing beksa Nih. sentere wejaran pegon luas gemas nuju prana Noneno. pinter agawe brangto sinden winong tulung agung aja nganti ninggal tresno Ya, menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono Busri sing tebih saking Surabaya kraya-raya tindak wonten nglaladan Bringin Kauman Ponorogo. Kangen karo kanca-kanca Madangkara. Ya, karmane panjenengane urung diaturake wis pirang-pirang tarup. Kutut manggung ning nggon gara-gara wae. Ya, Ya, Nduk, winong nawangse. Ya. Darano Cayu. Nong nawangse. Ukrono panggunge wong ayu. Hey!
tenan kok ya Jan. Kaya ngono cah Tulungagung polahe kaya ngono. Polahe kombo kula nyingkrih teng mriko. Mata kula meh klilipen upat-upat. Pecut ta? Nggih, lek pucuke niku kan upat-upat Heeh, jenenge. nggih. Meh mriki lho Mas. Nggih. Mrucut mriki bablas ora iso omong. Kula nggih dhisih mawon teng mriko. Luar biasa Mbak Wina. Nggih. Pokoke teng ngene Ponorogo niku kan nggih sedaya niku kan nggih remen Mas nggih. Leres nggih. Langgame nggih remen. Nggih. Napa reoke Jineman, jineman nggih remen, pamundutan napa melih menika para kadang sutresna mboten namung laladan bringin Mas Cahyo. Nggih. Saking Balong rawuh. Nggih. Saking Singkil rawuh. Alhamdulillah. Saking Danyang Ponorogo rawuh, Madiun rawuh, Magetan rawuh, Trenggalek ugi rawuh teng mriki. Alhamdulillah ngaturaken panuwun. Jenengan kok apal piyai-piyai sing rawuh rene? Lho nggih kula lek teng Ponorogo nggih niku wau lho. Sak ubek-ubek niku kula nggih teng mriki mawon dados apal. Dulur mriki niki kula apal wong Nggih. Balong, Singkil, tenggene Bajang, Sedarat, Kulon titik ana Sumarata, Nggih. bablas mriko tenggene Sampung. Nggih. Nah, niki teng mriki sedaya mirsani jenengan kalih sinden-sinden sing cantik-cantik niki. Nggih. Lah menika lho Mas Gareng, Pripun, Mas? menika wonten dawuh saking Bapak Mujito. Nggih. Mas, ini ada penyanyi namanya Mbak Fitria Rosa. Persembahan dari Bapak Haji Karnadi Jombang. Mbak Fitri, pundi Mbak Fitri? Mbak Nggih. Fitri. Disepot kersane migap Oke, panggung nggih. Mas. Ku tak tang tak dang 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 dang. Oke, Mbak Fitri berpacu dalam Melodio. Ya. Monggo Mbak Fitri. Mbak Fitri namanya ya, Mbak? Dalam Namanya Mbak Fitri. nggih leres. Nggih, perkenalkan nama saya Idul. Mas Nggih. Idul, aduh. Kersane Nggih, rumah pripun? monggo cegat. Kula mriko. Nggih, nggih, Waduh, nggih. kula lek cedak-cedak kali dalang ingkang bagus ngeten ra diter lho kula. Waduh. Gek sampun enten sing gadah keteng wingking. Foto bebas mawon. Wong ngono. Oh, wong metu Oh. buri iso kok. Wah, metu mburi iso, berarti secara diam-diam. Oh, ora mung Mbak penyanyi, Mbak penyanyi. Dalem nggih? Gak apa-apa, gak apa-apa. Wah, sakniki setunggal mboten cekap nggih. Pak Dalang ini pun kula liarke. Wah, ngaten. Pun ngijini lho, sampean krungu to, Nggih. Tulungagung enek sejenenge Bos Kacung iku ae loro. Mosok ya Pak Dalang ya mek sitok. Aku tetep sitok. Mung Setunggal? ngene sesuk lak prei kula. Iya, iya. Diparingi Nggih. rejeki kali Pak Mujito. Nggih. Bu Kesi langsung tak jak ning mall tak kon tuku baju kaya sampean ngeten. Ngeten? Waduh. Ning lek sandal jinjit emoh bojo kula nate glundung malah mbiyen. Ngeten? Oh nggih, ndamel grang mawon lho Pak Dalang. Mas Cahyo, upami Mbak Kesi ngagem baju kados negeri ngeten iki. Budal Nggih. ning Ponorogo ngoten kula ngeten. Piye, Mas? Kuwi apa ngono kuwi jenenge? Tegese gungan no Mbak Yuku Wow, dulur wedok niki iya. kok ya ngatek gawe ngono wis. Kula nggih ngoten kok ya. Ngeten. Mbak Fitri, Nggih, Kang Mas. alhamdulillah sowan teng dalemipun Pak. Bapak Mujito, Pak Mujito. benar Bapak Mayor Mujito, selamat malam. Semoga hajatnya dilancarkan dan sehat-sehat, rezekinya lancar beserta ibu, nggih. Oke, amin. Pisumbang saking anu nggih, Mbak. Kula? Bapak Haji. Nggih, Karnadi. betul. Dari Bapak Haji Irfan Karnadi dari Jombang. Oh, iya. Ngoten. Ah, jenengan aslinya mana? Kula tanggine sinten niki wau? Mbak E
Mbak Tulungagung kula. Mbak Pino. Tulungagung nggih. Saya Tulungagung. Pengen pirsa jenengan tepang jembatan Gunung Bolo. Bolo kuwi mbiyen anu bekasku. Bekas tak liwati maksudnya Mas. Omaku sik ngalor maneh. Jembatan Ngujang siji nggon kethek-kethek kae. Iya sing termasuk kaya Yo, nggon kethek-kethek kae ngidul. Iya bener toh. Jembatan Ngujang nggon kethek-kethek. Ngidul. Kae ngidul. Enek bangju protelon terus ngulon. Oh layak kula panggil teng mriku Mas. Nggih. Mbak Fitri ke selak ijo, selak ijo. Nggih, kula mantane niku, selak ijo niku. Nggih. Nggih, kula Badhe niki. nembang napa, Mbak? Lah nggih kula niku wau bingung saking mriki kok anu napa kula niki nggih sanes cinden nggih Jenengan campur sari lho, kula nggih radi-radi anu pripun kula. Jenengan Lorenza lak kulino to? Sing jadul-jadul. Oh ngaten. Nggih. Kula to. Nggih. Nggih radi. Anu Nggih kula manut mawon. Pokoke jalan ngoten mangke kan dibantu kali Mbak-mbak Nggih to, sinden jenengan nggih. mau nitih napa? Kula nitih anu Mobil? mboten dokar. Oh, iki ora tau jedot, Mbak. Ora tahu kula. Kula biasanya dijedok malahan. wah berat iki. Waduh. Berat iki. Pak Pomo sindenku ngono kabeh genahku neraka aku mending. jahanam. Tambal ban nggih. Nggih. Anu riyen mawon napa sing lagi niku nggih nggih. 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 Saya to, Mbak. Jenengan Napa? mboten kulino teng wayang to? Kula Ngene lho. namung sepi jane kita sik teng wayang niku. Nah, lek ning Pripun? wayange sutradarane niku Dalang. Ketika Dalang Ngaten. ngucap tungkang nang baban, yo kudu sendika dawuh. Nah, ngoten lho. Ayo. Nggih, tadi ada request lagu itu tadi lagunya Campur Sari juga, tapi Campur Sari Senes Langgam lho nggih. Nggih, betul. Wonten lamunan mungkin saged dibawakan napa kula tak konfirmasi riyen kalih mas-mas niki napa pripun Mas Dalang. Oh, nggih. Aja tak celuk Pak nggih ngapunten lho Mbak Kesi nggih. Kok Ora gak apa-apa, pantes ora ya. apa-apa wong niku Lah umure sik 17. nggih, ngeten setengah. iki lek dalu ngeten iki Pak Cahyo. Pak Lah, lek Cahyo. teng Pacitan mriko kali Mas Kentir niku lho nuwun sewu. Karo Kentir Sing pundi? Kentir pundi? Lah kene sing nyekel saron ki lho. Ya Allah. Biasane ora Pak Cahyo ora. Sinten? Kung Cahyo. Kung Cahyo. Bareng iki Pak Aang iki guru ya Dalang kok iso suwiyah ora ngono kuwi. Oh ngaten nggih. Mbak sampean ra ngerti to? Nggih, napa? Nun sewu lek enek penyanyi niku ngelok-ngelokne Dalang, Nggih. ora manut karo Dalang. Terus Solek pripun? mati akhirnya dadi ngene iki. Lho niku kula biasane lek wis pacakane ilang dadine ngoten niku. Nggih, ngono kuwi ora apa-apa. Kok medeni men iku duman. Sing penting aja nganti dadi ngene iki. bahaya. Waduh, hati-hati lho Mas yo. Nggih. Aja sok alok karo Mas Dalang. Boten. Malati. Boten, aku Iya. ora tau alok karo Mas Cahyo, ora tau alok karo Mas Yoyo. Gur siji Pripun? ngrasani Ya Allah. Malah jeru niku. Pripun napa sidane Mbak Fitri? lamunan. Nggih. Lamunan? Pripun? Oh nggih, siap. Ingkang sing gampang-gampang mawon nggih. Oke. Mergone aku ki ya uduk penyanyi sakjane Mas. Ya mek gur nyumbang lho iki. Oh ya ora apa-apa. Ya mek iso-isonan ya. Mboten napa-napa. Penting nyumbang Mas Cahyo nggih. Nggih, nggih. Penting nyumbang. Ya sing penting nyumbang donga ya penting lho Mas. Nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken kanca-kanca Madangkara lamunan. Ayo enek Mbah Wir Rahman. Ayo. Ayo nggih. Satu papat tarang. Ayo. Enggak. Sampe Ya. nyapa anteng langsung. Nggih to. Nyawang Nggih. jenengan iki kula lungguh mawon pun marem kok. Waduh, Mungkin iki adem-adem lho aku ya butuh disanding iki. Ya wis ora masalah, mungkin jenengan nyanyi kula tak cedak jenengan. Oh ya wis manut sampean Mas. Nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken lamunan. Ye. Joget ya Mas Gareng. Menawi boyoke pun kejulinu kersane mengke mantun. Ratri tansah ngenteni
aku. Lagi. Pipit angin ratri tansah angen dingin setun rajin kelenging hati. Angun-angun tumlawang suwang ing wengi sepi tansah ngranti tekemu nyai. Ayo Mas Gareng lagi. Wong bagus ati nyedao ing sandingku nyawang manis sing esamu gawe lara rasaku tentreming ayo pekat tresnamu sayangku. Ayo Mas pintu Waduh, kena nada sindan ya koit no aku. Lah aku ki asline banci. Tenan, saestu. Aduh. Mas Gareng, niku wau joget pargoi to. Pargoi. Lah kok sampean sik kuat aku wis boyoken. Lho, jamumu kurang ampuh. Kene ku yang Jamune apa? Jamune nek wong Ponorogo ki ya sing amput endhog. Ndok. Endhog Jawa 10. Wong ngono. Karo apa ne? Diublek karo susu SGM. Ndak loro ae ndoke. Oh. Lah 10 para ya kelembaken ta ya. Mbak Fitri matur nuwun sanget kalian Bapak Haji Karnadi nggih. Nggih, terima kasih banyak. Ngapunten sanget kula nggih tasik niki nderek pagelaran wayang kulit. Mugi-mugi Bapak Dalang kalian tim sedaya kemawon diparingi sehat panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Amin. Mas Gareng juga nggih. Amin, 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 ya Jobnya juga banyak. Amin, amin, amin. Terima kasih. Saya undur diri dulu. Mohon maaf bila ada kesalahan yang mungkin saya sengaja atau enggak. Juga buat beliaunya tuan rumah Bapak Mujito. Betul, Bapak Mayor Mujito beserta Ibu. Terima kasih Ibu. Tadi katanya ngantuk, tapi setelah ninggalin jenengan langsung langsung semangat. Wow, Loh, maksudnya Ibu loh, Ibu Mujito, udah aku. Iya Mas ya. Oke, kula pamit rumiyin, mugi-mugi lancar sampai akhir acara nggih. Amin, amin, Terima amin. kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam nggih. Mas Gareng nggih. Gandeng menika Ponorogo niku benten kalian laladan sanesipun. Leres. Ya